Ada sumber di sini mana? Wonten sumber di ngriki niki awal-awal niku wonten tanah niku sak tempeh nggih. Pangapunten banget. Ing umpami sing niku mulai cakal sikil ngeten, ngapunten banget. Lihat ngeten niki, loh, banyu kok merem-merem banyune icake sikil kok kebek kula ngeten. Terus kula munggah dateng Wandi niko ngabari mbok ibu cah-cah. Matur ngeten kula duduk anu kalih menit pacul kula keduk ngeten. Lah kok kados kualan, Pak. Selama duduk niku merengo sak polok sak ndure polok temekane ngeten. Ini ku awal-awale. Mantun ngeten, mantun kenging mriki kula munggah iki. Lho, kae kok ya enek, kae kok ya enek. Kebatinan. Ngeten kula duduk malih sing niki, terus sing nika. Ngeten. Lek niki dereng dangu. Niki mantun jumur niku kon duduk niki. Ini ku awal-awale ketemu niki. Mbon pinten ulan panah mulai duduk sampai sak niki? Bulan 7. Oh, bulan 7. Mulai kula semerep sumber niki bulan 7. Tanggal iki kula mboten emut. Sebelum Agustus niki. Nggih, Agustus. Ini ku niku awal-awale kula semerep sumber niki. Sak derenge warang kapan niki ya. Lek sak derenge niki kula diparingi sumber niki kula gadah wangsit. Wangsitipun kula niku ajeng diloki bayek sepindahan niku. Pindahan ngoten nulo. Aku kok ngene ngoten badan kula niku tapi niki. Kausono kula pikir-pikir nggih niki. Bab bayek protan niku suwaken kula. Lah mantun ngoten niku pun terus ngilir Pak kula. Berlilir kula tutup mulut sampai kula tenggo mantun kula duduk kula tenggo sampai tiga ngulan kok banyu ki pancet tambah kula nggak ada terus bersuara Pak kula bersuara ini namung ngeten Bu aku tak tuku anu bis. Ya monggo ngoten mbok ibu cah ngapunten lho Bu nggih ngapunten lho lamun ngoten niku kula niku mantun apa nggih mantun maringi informasi kali Pak RW niku kula gambaraken riwayate ubalan. Ubalan sumber niku nggih. Ubalan niku anu dek di ubalan niku biyen awal-awale nek ati di PDAM ki masuk gorane PDAM setiap Jumat giniku dipun paringi sesaji. Wis kambange sandingan lah ngoten. Terus iki aja ditinggalne. Ngoten. Terus setiap suro niku mbuh cilik mbuh gedhe ayo digawakne tumpeng takiran kon iki aja ngantek dilaki Pak RW niku kula katenaken iki nggih menen dilaksanani mantun lesanane niku kula dipriwani gayek malih posisine ngene nggih enten wilayahane wonten Tegal kula kiambak tadi kidule Tegal kula ngapunten nggih kula mboten anu nggih nggih niku Tegal kula sukani bayat niku luru iki gelem ora gelem gawanan ngoten niku mantun bayat niku nggih kula rangkul kula ruwangkul ngeten niki penggalange niku tanah napa nggih tanah kekeringan niku panjang banget tanangan panjang banget terus kula napa niku tanah kering niku pun anu semerep toyo niku sak menten Pak wening ini ku mantun ngoten jebret kula saged ngliwati toyo buwening niku kula niku nglilir berbatin kula niki ngeten mosok sih aku kate tampa putune alhamdulillah ngoten padahal anak-anak niku rupine lho nggih sampun sampun legowo hanya enggak ada putar-putar pun legowo ngoten niku pun nrimo lah kasarane Pak Sanjang kali kula ngoten niku niku terus nglilir Pak pangapunten terus nglilir niku pun di dalam mimpi ini pun putus mboten enten anu napa maling-maling. mantun duduk niki sing entah nika kula ajeng wangsul niku sekitar sak tempehan niku garing niku nggih. Ngapunten banget bolak-balik kula nyuwun ngapunten. Garing terus wetane niku kula lek ngantos jam setengah tiga nggo pilih. Kula kalih mama ini, Bu. Lah sumber sing entah kok malah melandang. Masa bang,
kula king ndelok kidul jebret-jebret iki pun saebur niku wonten batas-batas niku mubeng niku nggih niki. Jadi jenengan pertama niki Pak. Nggih, pertama niki. Pertama niki Mas. Niku kedua, niku ketiga niku dudukan kula niku. Iki keempat niku Bapak ing kurang niku. Dan sing enten malih niku niku wau ngenten niku. Nggih, ndek blarak niku nggih. Sing enten ndek blarak niku. Nek kelas niki saking urasan niki ngene-ngene nggih. Nggih, lihat silakan niki. Wong duduknya kualan Pak. Kene liyun. Kualan banget. Sing niki nggih. Tapi bali sadar ya kan kada rencana damel niku. Nggih, jaman mbiyen niki ngeten angen-angen niki. So, iya. Lahan kula niku jero pager. Nggih ampun pager niku dados angen-angen di ngebor niki kula damel wisata anak-anak pemandian ngoten lho namungan. Iki nggih nggih angen-angen niku ngoten niku. Kasono wis bersyukur kalih Gusti Allah diparingi. Mama siap, Pak. Siap. Oh, ini. Sehat dari desa ini. Ini dari pemerintah desa ini. Sudah datang ini. Ya. Nah, ini. Siap. Rene ora ijin sing mbarek sa pripun karepe. Nah, iki Pak Edi sehat. Alhamdulillah. Halur. Punya Pak untuk tanya-tanya. Ya, ini lo ini lo tanya-tanyain. Pihak dari desa gimana nih tanggapannya nih? Tanggapan dari pihak desa. Kita lanjut aja gimana? Mau Pano, lanjut Pano? Lanjut Pano? Sampun cekap Pano nih mau. Dilanjutkan nggih, ngaten mawon nggih. Pangapunten Pak Joyo mawon nggih. Pano, ini ada satu lagi pertanyaan dari saya. Tadi malam saya sempat lihat di pengajian itu Pak Camat itu bilang kalau memang air ini kalau bisa dimanfaatkan untuk warga, memang dimanfaatkan. Tanggapan jenengan selaku yang pemilik lahannya gimana Pak Noh? Kulo niki ngeten, ngapunten nggih. Kulo mboten basa Indonesia mboten kurang pas lah kasarane ngoten nggih. Daripada ini dan itu ndak apik lah ngoten mawon nggih. Lek anganen kulo ngeten Mas, kulo pamaken warga rakyat Sumber Manjing khususnya nggih. Kulo serahaken. Sak sampun niku pun ini anu saged berhasil berlimpah. Nah niku mungkin keren-keren ini paribasane lek kula angen-angen kula niku dikabulkan kalih Allah tetep kula damel wisata wonten mriki. Tapi prioritasnya teng masyarakat iki. Nggih, masyarakat kula sing utamakan masyarakat. Nggih, Sumber Manjing. Ngoten. Assalamualaikum. Sing kula utamakan masyarakat Sumber Manjing. Insya Allah mboten kados BDM, mboten anu BDM, mboten melemahkan BDM nggih. Kualitas itu sosial. Nggih. Napa? Napa pun nyobi nginum Pak Noh. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Lah niki cara anu napa nggih? Lah dites napa? Iya, dites. Kadere niku niki 270 dosa. Nggih, kula tes, Pak. Nggih. Masih mungkin. Nggih, kula tes. Oh, sudah dites, Pak. Ya pun nggih niku 260. Itu sumber yang pertama Pak Anton ya. Yang viral kan. Nggih niku Pak nggih kula aturaken. Pokoke toyo niki kula utamakan warga masyarakat Sumber Manjing khusus. Nggih. Insyaallah saged tercapai cita-cita masyarakat Sumber Manjing. Nggih, matur nuwun Pak nggih. Nggih, sampun nggih.